Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Wih, ini bocilnya kelas berapa ini? PAUD. Wah, PAUD. Iki? PAUD. Iki yo PAUD iki yo. Iki yo PAUD iki. Mas Fiski kelas berapa? Wah, kelas 1. Ada Mas Beril. Mas Beril, halo. Mas Beril dede lah. Entuk nggon panas Beril. Gak apa-apa ya, Ril. Mas Beril memakai barungan apa ini? Hiu. Wah, barungannya singa gerak sendiri. Ini yang lain. Wah, Mas Reksa sing gerakin. Wah, ada ini jadi buntet, Hen. Wah, ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan singa besar. Mas Hanif Telon merah. Mas Hanif memakai telon merah. Ada Mas Fiski. Halo. Mas Fiski. Mas Fiski memakai barungan hitam. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan memakai barungan jenggoten. Terus ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barungan Ulo. wah, ulo. Ulone warna apa, Bal? Biru. Wih, ini ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barungan wah, banteng. Ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan kodok. Halo Gavin. Lihat sini dong. Halo, Dede. Yo, saiki Dek Jihun. Mas Elvan. Ayo Mas Fiski dipakai. Aku, Mbak. Yo engko to, guys. Kok sik Dek Jihun ngenteni kancane. Alon-alon to, Hun. Ayo. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangertiya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak tengahing alas gagang wangi. Ayo. Awas tujuan. Yo wes yo, duduk. Yo saiki Riko, di Riko. Karo Mas Iqbal. Siap loh. Ngerti Mbak Irma tuh.
wes yo. Ya saiki Mas Hanif. Ayo nih. Atur nuntun dumateng Moro Kinarso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas garanan ring. Keranten panggenanipun winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mugi mekaten. Yo wes yo Mas Hanif. Yo saiki Mas Rama. Mas Reksa. Karo Biril ayo Ril. Dek Jiun, gak usah. Gak usah duduk duduk. Ayo Le. Kamerane ki endi to kae iki? Biril sini to Ril, piye to Ril? Yo wes yo Mas Reksa, Mas Rama. Ya Dek Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.